Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal ulama'il amilin wa syuhada'i wa salihin wal malaikatil muqarrabin, khususan ila hadratin masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina, wa khususan ila hadratin Mbah Maimun Zubair, Mbah Kamil, Mbah Adib, Mbah Muti Maksum, Mbah Haidar, wa ila hadrati Mbah Munawwir, Mbah Zainal Abidin, Mbah Ali Maksum, Mbah Warsan, Mbah Mufid Mas'ud, Mbah Talhir, Mbah Nawawi, wa ila hadrati muallifi hadzal kitab Syekh al-Imam An-Nawawi wa masyayikhihim wa masyayikhi masyayikhihim. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pangapunten, hari ini kita ngajinya lewat video. Alhamdulillah sudah agak sehat, tinggal pemulihan saja. Semoga besok sudah bisa tatap muka di musola. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini wa wafaqana amin. Wa naqula lan nuqil hadzal qawla ing ikilah ucapan utawa pendapat sapa al-hafidhu Abu Nu'aimin, al-hafidh Abu Nu'aim fil hilyati ing dalam kitab al-hilyah, an ba'di salafi saking sebagiannya ulama salaf. Pendapat ini juga pendapat yang dikutip oleh al-hafidh Abu Nu'aim, yaitu pendapat bahwa mencampur adukan antara niat karena Allah dan niat karena selain Allah itu menghancurkan amal. Jadi harus benar-benar murni. Kita sholat tidak ada tujuan karena lain-lain, tidak ada tujuan biar disenangi orang tua, tidak ada tujuan biar dipuji guru, tidak ada tujuan biar dilihat oleh teman-teman, tapi tujuannya hanya murni karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Wastadalla lan gawe dalil sapa ba'dhum sebagian ulama ala dzalika ing atase mengkono-mengkono hadzal qaul ayyadun halimanah fi qaulihi kelan pangendikane Gusti Allah taala al-jabbarul mutakabbiru subhanallahi amma yusyrikun. Al-jabbaru kang maha meksa, al-mutakabbiru kang maha gumedhe, subhanallahi maha suci Allah, amma saking perkara yusyrikuna kang nyekutokake sapa wong akeh. Gusti Allah zat yang maha jabbar, maha mutakabbir, maha memaksakan kehendak, maha sombong. Allah maha suci dari apa yang mereka sekutukan. Mungkin sudah pernah atau berulang kali saya terangkan, sekutu itu maksudnya adalah bebarengan. Gusti Allah maha suci dengan apa yang kalian sekutukan. Jadi niat yang kamu sekutukan karena Allah dan juga karena orang tua, itu berarti adalah ibadah yang kamu sekutukan. Meskipun tidak sekutu dalam artian menjadikan orang tua sebagai Tuhan, tapi sekutu dalam artian menjadikan orang tua sama-sama menjadi tujuan dengan Allah. Jadi adanya syirkahan ibadah, syirkahan antara Allah dan orang tua atau guru atau teman atau orang lain, itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu adalah ma yusyrikun.
Allah Maha Suci dari ma yusyrikun. Fama annahu mengko kaya oleh sak temene Allah. Takabbara iku gumedhe sapa Allah. Waalaikumsalam. Pripun, Pak? Pundi wau. Fama annahu mengko kaya sak temene Allah. Takabbara iku maha agung sapa Allah anis zaujati saking bojo. Wal waladi lan anak wasyariki lan sekutu. Gusti Allah maha agung saking agungnya orang butuhke bojo, orang butuhke anak, orang butuhke sekutu. Ya takabbara maha agung sapa Allah ayak bala ing yen to nrimo sapa Allah amalan ing siji amal asyroka kang nyekutokake sapa Allah fihi kalau ulangi ayak bala ing yen to nrimo sapa Allah amalan ing amal usyrika kang disekutokake fihi ing dalam amal apa sapa ghairuhu sakliyane Allah. Allah Maha Agung sehingga tidak menerima istri, anak, dan sekutu. Begitu juga Allah tidak menerima amalan yang disekutukan. Amalan yang diniatkan tidak murni karena Allah. Fahuwa mengko utawi Allah Ta'ala halim maulur Allah iku akbaru moho agung wa kabirun lan moho agung wa mutakabirun lan dat kang ngeroso agung. Allah adalah dat yang maha paling besar, dat yang besar, dan dat yang merasa besar atau menampakkan kebesarannya. Nek Gusti Allah mboten napa-napa sombong, soalnya pancen iso sombong. Nek kita ora iso sombong soalnya mboten layak untuk sombong. Mula Gusti Allah memiliki sifat mutakabir, mboten masalah. Niki termasuk nama-namanya Allah sing tidak boleh kita tiru. Nek Rahman, Rahim kan kita dianjurkan untuk meniru, untuk belas kasih, untuk sayang. Tapi nek mutakabir niki sifat khususnya pangeran. Karena yang layak untuk sombong hanya Allah. Dan terkait dengan ini Allah sombong atas segala amalan yang disekutukan. Yang disekutukan yang diniatkan tidak hanya karena Allah tapi juga karena yang lainnya. Wa qala lan ngendika sapa As-Samarqandi Imam As-Samarqandi rahimahullahu taala. Ma utahi perkara fa'ala kang ngelakoni sapa wong
fa'ala kang nglakoni sapa wong. Wama utawi perkara fa'ala kang nglakoni sapa wong hu ing ma. Lillahi krana Gusti Allah taala halim wa luhur sapa Allah ubila iku diterima apa ma. Wama utawi perkara fa'ala kang nglakoni sapa wong hu ing ma min ajlin nasi krana arahe manungsa rudda iku ditolak apa ma. Amalan yang dilakukan karena Allah Ta'ala, maka amalan itu diterima. Dan amalan apapun yang dilakukan karena manusia, maka amalan itu ditolak. Wa mithalu dzalika utawi contone mengkono-mengkono ngamalan. Iku man wong. Sholat kang sholat sapa man adzuhra ing zuhur. Masalan kelawan umpamane. Wa qasada lan nejo sapa man ada ama ing menjalani perkara farodho kang majibake sapa Allah Gusti Allah taala alaihi ing atase man ing atase wong ing atase man walakinahu tetapi neman qawwala iku ndawakake sapa man arkanaha ing pira-pira rukune salat zuhur wa qiraataha lan qiraae zuhur wa hassana lan bagusi sapa man hayataha ing pira-pira kondisine salat zuhur min ajlin nasi saking arahe manungsa. Fa aslus sholati mangko utawi dasare salat maqbulun iku diterima. Jadi niki dicontohke dening Imam Nawawi. Contone koyok wong sing salat zuhur. Sampeyan niat salat zuhur niki kanggo menjalani ibadah pangeran. Kanggo menjalani kewajiban yang Allah wajibkan kepada kamu. Nah terus nalika sampean salat zuhur di hadapan kamu ada orang. Mbah niku kancamu, mbah niku gurumu, mbah niku sapa wae. Nah terus akhirnya sampean panjangkan. Salatnya sampean bagus-baguskan. Iktidale sampean sempurnakan. Tumak ninahe sampean sempurnakan gara-gara kono koncone sampean sing ningali. Ada orang-orang lain yang melihat salatnya sampean. Nah, koyok ngeten iki berarti sing diterima dening pangeran adalah dasar dari salat itu sendiri. Jadi salatnya sampean diterima tapi dawane salat, bagusnya salat niku ora diterima. Soalnya salatnya sampean niki krana pangeran, tapi dawane salat, bagusnya salat niku krana menungso. Wa amma tuluhu anapun utawi panjange salat wa husnuhu lan bagusnya salat min ajlin nasi saking arai menungso fa ghairu maqbulin mongko iku ora diterima li annahu krana sak temene wong qasada iku nejo sapa wong bihi kelawan tuluhu annasa ing menungso. Sampai memanjangkan salat niku kan krana wong. Jadi sampai memanjangkan salat niku ora ono ganjarane. Sampai memanjangkan salat koyok orang memanjangkan salat wong sing diterima namung salat tok. Dasar salat, minimalis salat itu yang diterima oleh Allah.
Niki nek pancen sampean salate krana pangeran. Dan nek sampean salate itu sendiri krana wong, gambarane nek ora ana wong sampean ora gelem salat. Oh, ora ana wong aku tak ora usah salat. Dan niku berarti salatmu itu sendiri karena menungso. Tapi insyaallah nek sampean sedanten nggih. Kula sampean sedanten niki salate insyaallah wis krana pangeran. Biasanya sing krana menungso niku kekhusyukan salate, kelengkapan salate, kepanjangan salate atau kebagusan salate niku sing krana menungso. Nek dhewean salate jungkar-jungkir. Nek ning ngarepe wong akeh salate khusyuk banget. Nah niku khusyuke ora diterima. Soale ora krana Gusti Allah. Ini kok mendek niki. Wasu ila lan ditakoni sapa Asy-Syaikh Izzuddin Syekh Izzuddin. Wasu ila lan ditakoni sapa Asy-Syaikh Izzuddin Syekh Izzuddin Ibnu Abdissalam. Aman saking wong sholat kang sholat sapa man fatawala nulindawake sapa man sholatahu ing sholate man min ajlin nasi saking arahe manungsa. Faqala nuli ngendika sapa Syekh Izzuddin arju ngarepake sapa ingsun Allah yahbata ing yen to ora hancur apa amaluhu amale man hadza ya iki amal kulluhu ya sekabehane amal ida hasala ing dalem nalikane hasil apa at-tasyriku nyekutake fi sifatil amali ing dalem sifate ngamal. Jadi Syekh Izzuddin ditanya tentang orang seperti ini. Wong sholat tapi dipanjangkan krono menungso. Beliau ngendikan, saya berharap orang yang seperti ini itu tidak gugur amalnya secara keseluruhan. Tidak gugur secara keseluruhan, yakni masih ada ganjaran sholate, meskipun ganjaran minimalis, hanya ganjaran dasar, hanya ganjaran aslus sholat. Saya harap bahwa amalnya ini tidak hancur semuanya kalau memang adanya syirkahan itu dalam sifatnya amal. Adanya pensekutuan itu dalam sifatnya amal, bukan dalam dasarnya amal itu sendiri. Jadi niki namanya syirik khafi. Jadi pamer itu nama lainnya adalah asyirku al-khafi. Soalnya ada syirik al-jali. Syirik al-jali yaitu mensekutukan Allah dengan Tuhan-Tuhan yang lainnya. Yakni menganggap yang lain itu Tuhan. Menganggap Nabi Isa itu Tuhan. Menganggap patung-patung itu Tuhan. Itu namanya syirik yang ceto-ceto syirik. Tapi ada syirik yang khafi, syirik yang samar, yaitu mensekutukan Allah dengan tujuan-tujuan yang lainnya. Sampai sholat tujuannya ya Allah, ya menungso. Itu adalah syirik khafi. Maka di sini istilahnya tasyrik, mensekutukan Allah dalam sifat amal. Soalnya mensekutukan Allah tidak dengan Tuhan yang lainnya, tapi mensekutukan Allah dengan tujuan yang lainnya. Kembali lagi ke sini.
Syekh Izzuddin ini masih ada harapan kalau memang yang dia sekutukan itu tidak dalam dasar sholatnya, tapi dalam hayatus sholat atau dalam sifatul amalnya. Sifatul amal niku mboten pokok sholatnya, tapi kelengkapan sholate, panjangnya sholat, khusyuke, tumakninah, maca surate, dan lain sebagainya. Fa in hasala mengko lamun hasil apa tasyrik fi aslil amali ing dalem pokoke ngamal atau dasari amal, bi an sholla kelawan arep yen to salat sapa wong al faridota ing salat fardu min ajlillahi ta'ala saking arai Gusti Allah taala wan nasi lan menungso fala tuqbalu mongko ora diterima apa sholatuhu sholate wong li ajli tasyriki krono arai nyekutokake fi aslil amali ing dalam pokoke amal. Jadi mensekutukan Allah dengan tujuan-tujuan yang lain itu terjadi dalam kondisinya sholat, dalam panjangnya sholat, dalam bacaannya sholat, maka yang tidak diterima ya kondisinya itu, pemanjangannya itu yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tetapi dasar sholatnya masih diterima. Dan ini beda lagi kalau persekutuan Allah dengan niat-niat yang lain itu terjadi pada dasar sholat itu sendiri. Kados sing kula gambarke wau, nek ora ana wong ndekne ora sholat. Krana ana wong akhire ndekne sholat. Nah niku ora ana ganjarane babar belas. Mungkin secara hukum duniawi wis gugur kewajibane. Tapi di hadapan Gusti Allah dia amalane ora diterima sama sekali. Wa kama anna riya alan kaya oleh sak temene pamer. Fil amali ing dalem ngamal yakunu iku ana apa ardiya iku fi tarkil amali ing dalem ninggalake amal. Nah niki kadang kita khawatir pamer akhirnya ora gelem ibadah. Padahal teng mriki ar-riya fil amal yakunu fi tarkil amal. Riya niku ya ana di dalam menjalani ibadah terus akhirnya kita pamer. Tapi ada juga kita tidak menjalankan ibadah justru dihukumi dengan riya. Pripun gambarane? Contone. Sampean meh salat ning masjid. Terus ora sida. Kenapa kok ora sida? Sampean meh salat ning masjid. Terus ora sida. Kenapa kok ora sida? Soale khawatir riya. Wah aku engko nek salat ning masjid, aku engko pamer. Aku tak salat ning kamar wae. Nah justru itu disebut pamer. Sampean berangkat ning masjid terus salat yo pamer. Soalnya niatane krono menungso. Lah sampean ora berangkat ning masjid yo pamer soalnya niatane krono menungso. Lho pripun kok dilema rono pamer, rene yo pamer, ning masjid yo pamer, ning gone salat ning gone kamar yo pamer. Lah pripun niku? Satu-satune solusi ben ora disebut pamer, yo niku wis krana pangeran. Sampean berangkat ning masjid, terus sampean toto atine ora krana liya-liya, tapi mung krana Gusti Allah. Jadi satu-satunya cara ben ora pamer,
niku tetap menjalankan amal, tapi menghilangkan niat karena yang lain. Niatnya namung murni krono Allah Subhanahu wa ta'ala. Ulang ngendika sapa Al-Fudail bin Iyad Al-Fudail bin Iyad. Tarkul amali utawi ninggalake amal. Min ajlin nasi saking arai menungso riyaun iku pamer. Wal amalu utawi amal min ajlin nasi krono arai menungso syirkun iku sekutu, iku nyekutokake. Wal ikhlasu utawi ikhlas iku ayyu afiyah iku arep yen to nyelametake ka ing sira sapa Allahu Gusti Allah minhuma saking riya lan syirik. Niki ngendikane Al-Fudail bin Iyad. Beliau ngendikan meninggalkan amal karena manusia disebut dengan pamer. Sedangkan melaksanakan amal karena manusia disebut syirik. Jadi yo podo nggih riya dengan syirik niki, soalnya riya nama lainnya adalah syirik khafi. Cuman perkataan beliau ini untuk menunjukkan bahwa kedua-duanya niku yo pamer. Tarkul amal yo riya, amal min ajlinas yo riya. Cuman menawa mawon tingkatane rondok beda. Nggih. Gampangane dosane luwih dosa nek amal min ajlinas. Tapi padha wae riya niku yo syirik khafi. Syirik khafi niku yo riya. Wal ikhlasu utawi ikhlas iku ayyu afiyah arep yen to nyelametake. Dan ikhlas itu Allah menyelamatkan kamu dari keduanya. Mula surat Qulhu niku disebut surat ikhlas. Soalnya di situ menyatakan bahwa Allah adalah satu-satunya. Qul huwallahu ahad, katakan Allah itu adalah satu-satunya. Satu-satunya nopo ya satu-satunya Tuhan, ya satu-satunya tujuan. Tidak ada tujuan lain kecuali Allah. Allahus Somad, Allah adalah yang maha yang sampean pegangi, yang kita semua berpegang kepadanya. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak melahirkan, tidak dilahirkan, dan tidak ada satupun yang sepadan dengan Allah. Jadi kalau kita menjadikan satu tujuan yang lain bersamaan dengan tujuan Allah, itu berarti kita mensepadankan Allah dengan tujuan yang lain itu. Maka kita tidak boleh meniatkan tujuan yang lain disertai dengan tujuan Allah itu sendiri. Nek salat yo kudu ikhlas. Ikhlas murni krana Allah, ora krana liya-liya, ora krana duit. Nalika sedekah yo kudu ikhlas, ora krana entuk imbalan, ora krana pengen dipuji, ora krana pengen dianggap sugih, ora krana pengen dianggap dermawan, tapi pancen murni krana Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa makna kalamihi utai makna kalame Al-Fudail rahimahullahu ta'ala iku annaman sak temene wong azama kang bertekad sapa man ala ibadatin ing atase siji ibadah wa taraka lan ninggalake sapa man ha ing ibadah makhafata ayyara krana khawatir arep yen to ningali ha ing ibadah sapa annasu menungso fahuwa mongko utawi man murain iku wong kang pamer. Li annahu krono sak temene man taroka iku ninggalake sapa man al amala ing ngamal li ajlin nasi krono arae menungso.
arti perkataan Al-Fudail rahimahullah, yaitu jika seseorang berniat untuk ibadah, sudah ada tekad kuat untuk ibadah, tapi kemudian digugurkan, dibatalkan hanya karena khawatir terlihat oleh orang, maka dengan itu juga dia disebut sebagai orang yang pamer. Sampean sudah bertekad untuk menyapu kamare sampean. Nek ora ono wong mungkin sampean langsung nyapu. Tapi ternyata ono koncone sampean. Akhire sampean ora gelem nyapu. Khawatir nek dipuji-puji wong, wah sregepe mbak niki. Wah sregepe nyapu kamare. Nah, sampean wedi perkataan-perkataan koyok ngoten niku. Nah, justru dengan tidak menyapu itu sampean sudah disebut sebagai orang yang pamer. Dicatat dening malaikat, oh mbak iki pamer. Soale wis niat nyapu akhirnya kok ora sida namung gara-gara ono kancane. Jadi padha nggih. Awalin niat ora pengen nyapu, bareng ono koncone malah nyapu. Utawa wis niat meh nyapu, tapi krono ono koncone ora sida nyapu. Jadi inti daripada riya niku ono kata-kata krono koncone. Salat krono koncone disebut pamer. Ora salat krono koncone disebut pamer. Soalnya pamer itu tidak hanya menghancurkan amal, tapi juga jadi sebuah keburukan, jadi sebuah napa niku dosa qalbiyah, dosa bangsa ati sing bisa mengurangi ganjarane ibadah-ibadah sing liyane. Mula dari itu, nek kita wis bertekad melakukan apapun, lakukan. Mbah didelok wong, mbah ora didelok wong, lakukan mawon. Wedine masih ada niat-niat pamer, enggak apa-apa. Soalnya mau lakoni yo pamer, ora yo pamer. Orang ngelakoni kali ngelakoni kan luwih apik ngelakoni kan. Orang ngelakoni yo pamer, ngelakoni yo pamer. Wis lah ngelakoni wae ora apa-apa, cuman nanti niate sing ditoto. Tanamkan di dalam diri, nek aku niat ya tetep pamer, aku percuma ngibadah koyo ngeten iki. Tanamkan dalam diri, nek aku pamer niki bakal ngerusak ngamalan-ngamalan ibadahku, aku lak percuma oleh ngibadah. Wis nak ngono atiku tak toto niate namung murni krana Allah Subhanahu wa taala. Amma law tarakaha li yusalliha fil khalwah wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.